Kancane ngene iki. Kancane dipikir. Iya. Pedae mau dadak parkir ndi pedae mau. Tak palang emang Gak dipindah dilebakno orang pisan karo iki. ibu. Oh, sampun dipindah. Matur sembah nuwun bunda-bundaku. Iki jagane nek Mas Yakin anyang-anyangan digendani bintang. Monggo, alno musik. Kok petung karo Mas Iwan iki lho, karo aku iki lho. Amin. Kembali. Terima kasih Mas Bintang. Ini bar ropel dari mana ini? Gak ngerokok saya. Kami turu. Ada FC Audio. Mas Bintang. Nimas Salam. kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nanda Duet sing romantis to Mas, dipeluk ngono. Kang Mas, kang tak tresnani. Di DM dhewe aku ora balesi. Suwi ra krungu pawartamu. Jadi suci endi kamu ini. apa itu Feni? Aku ra ngemes ning atiku miras curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Mas, Joko tresnaku kaya dene aku kang Joko tresnamu. Pak Rasake Brea Pangeran yen mesti jadi ora bakal angal-angal Adela. Auto Music FG Pro Audio. Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Kang Mas, sing tak tresnani. Oh. Di DM dhewe aku ora balesi. Oh, sliramu wes lali. Kanthi suci endi kamu aku ra ngemes ning atiku miras curiga rasa